Rayan aja Rayan tolong dikondisikan Kang Mas Beni Mbah Bayan yang sebelah selatan tung alam susah jalaran mikir sekali lagi Bandung untuk menggantikan oleh wasit ayo Kang Mas Ipin mikir rakyat Kang Mas Hari sing arep untuk menggantikan oleh wasit Kang Maji gantian Mbah yo Mbah Maji rolling wasit sing tak maca Mbah Maji niku Mbah yes silikanku rambutku dicukur kuncung aman dhisik kung ana untung yo lambiku warisane Mbah Kakung dolananku motor cilik saka lembung waktu neng kali nyambung neng kebungur zaman dhisik durung usum sabun yo andukku mung cukup anduk sarung dolamanku motor cilik saka lembung Solo peskutul mari rekasane si Inggris Solo peskutul mari kekere kok yang umi tanggal 15 padang jinglang bulane puter aku tikudang besok yang gede tadi dokter tanggal 15 padang jinglang ini puter aku tikudang nyot abane yo ngosrok akitmu wis mlayu-mlayu ngosrok malah melayu-melayu dhewe kaya tak ambek kamu cerita zaman semono cerita zaman semono pilihanku rambutku dicukur kuncung soko karo gandum lambiku warisane Mbah Kakung apa Mas? Oh telas Mas telas ana waktu ing kali nyemplung yo satu kali lagi yo aman dhisik durung usum sabun yo keamanannya dikondisikan Mbah Maji Mbah Bud yang sebelah selatan tolong agak mundur dolananku motor cilik saka lembung Solo betul baru salaman kabeh dulure dhewe yo salaman betul baru salaman tanggal 15 padang jinglan bolane bunder aku tikudang sok yen gede dadi dokter sing ujang boke tanggal 15 padang jinglang bolane bunder mesoyan gede aku disoteku dokter nyut ana cara kok setoso wolong iki carita zaman semono asa wolong padha jayane iki carita zaman semono yo ditoto Kang Mas Bro
sing nyapet dhisik sapa? Ujunge yo. Nah, nom-noman yo ngene, nafsune gedhe. Nom-noman kaya ngene iki. Ditoto. Ya, manut wasit. Jalak putih esok kecemplung lagi matur suwun atas kerawanipun kanca-kanca dulur raya khususnya dari Sawetara dari Jalung Mapan matur suwun kangge Mas Budi Sakwajabala matur suwun Kang Mas Budi dulur kulanang matur suwun nggih matur suwun Bapak Sutikno Sakwajabala saking Blitar Raya Rawati musuh senangane gawe kesru sejatine sumalang yen diwalu inggih sugeng kondur sugeng gelutang warna-warna ketiduni jarini apa kesedyane najan kebentuk ing tawang kanthi rasa watone ketut disayang berapa milih rasane kok ya ra bisa dari Tegan khususnya Kang terserah dari dulu Sokaryo lalu si matur suwun kali Kang Mas Budi karo wong sing Sawetara Manunggal Kadiporo dan Jalu Mapan dari kota Blitar Raya Rawujun matur suwun aturaken ujung rawuh lan ujung tidak ganti yo manut wasit nom-noman iki nom-noman lah ambruk sih aku kepese aku balane lah ambruk lek tiba ora lek dikepuk iki pelajaran yo iki sebagai generasi penerus sing penting wani ladrang leongan laras lindru padati manyuruh angiringi baksan leongan sinegaan notirombon manise ingkang abeksa kandes luwet ameraati lelewane nyotok lamenti karya sengsem anu jiwa
manurut angin baksan leoman Yo, lagi ada apa ya? Nur irombo Salaman. Iki bolone dhewe apa enek musuhe? Ya itu lho pendekare demit kali. Bene nasibin bentiban. Engko sanuke keri. Bene. Jawane ya keri lho Mas Budi. Bene Mas Negro jawane ya keri. Ya bene to, bene lho. Bene. zamane berjuang njur kelingan anak lanang Ayo toh. pilek tak pendi njur saiki ana jarane wis menang keturutan Rotok tengah. Nah, tengah. Yo di tengah nih. biyen ninggal janji saiki apa lali Oh, neng gunung tak tadongi Jaluk. sego jagung nah rotok tengah. yen mondong tak sili capek gunung Awas, awas. syukur bisa nyawang ya gunung besok kaki rejo ini ora hilang yone podo ngarelapot Ayo. Aku sih. Halo. Aku sih Cokro Baskoro ki lho. Yo Kang Mas. Salaman. Ini bosnya harus iban nih bosnya. Bosnya jawabannya kering. kacu iki tapi alali aku nalika nambani janji sehidup semati ukut kacu iki ngono terjandane wangi aku naliko Aku tipe dewi Negro, hati-hati Kang Mas Negro. Lau, anu, Mbah Mulyoto tiba apa ora? Ayo, sampai lah, aku tiba mulu marai. Ayo, yo salaman.
dari wangi